saka Kecamatan Munjungan menyang Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek. Ngliwati dulur-dulur mesti kabare wis padha ngerti, munggah mudhun Gunung Perbukitan dulur-dulur kang dawane iki kurang luwih 15 sampai 20 km dulur-dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Desa Besuki, Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek dulur-dulur. Video iki bacute saka videoku sadurunge. Dadi video sadurunge iku aku nembus saka Kecamatan Watulimo dulur-dulur, tepate nang wilayah Pantai Damas, Desa Karanggadu, 10 kilo nglewati alas munggah mudhun bukit dulur-dulur. Terus bagian kedua video bab Kecamatan Munjungan. Terus iki bagian terakhir utawa ketelu dulur-dulur, aku bakal nembus saka Kecamatan Munjungan menyang Kecamatan Kampak, Kabupaten Trenggalek. Ngliwati dulur-dulur mesti kabare wis padha ngerti, munggah mudhun Gunung Perbukitan dulur-dulur kang dawane iki kurang luwih 15 sampai 20 km dulur-dulur. Kaya apa keseruane perjalananku? Perjalanan lewat jalur maut dulur-dulur. Ana beberapa orang sing nyebutake kaya ngono, amarga pancen munggah mudhun menggak-menggokkan kang cukup curam lur, ditambah dawane kuwi lho lur. Dadi kurang luwih 15 sampai 20 km arupa alas perbukitan lur. Sawetara ki awake dhewe terus ana desa paling akhir menurutku saka wilayah Kecamatan Munjungan, Desa Besuki dulur-dulur. Bar kuwi wis mlebu alas rada dawa lur, sampai mengko masuk wilayah Kampak. Aku gak wani banter-banter lur. Sanajan wis tahu tapi suwi banget. Wis ana 20 tahun utawa 15 tahun kepungkur lur. Dalane yo ngene iki lur, wis aspal, lumayan lah kanggo ukuran ana pedesaan. Cukup gede, dadi yen tinggi liwat mobil simpangan ngono gampang lur. Oh iya, kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, sadurunge video iki bacot, aja lali tekan tombol subscribe, terus komen-komen lan di-share utawa dibagi nang nggone kanca-kanca lan dulur liyane. Amarga pancen wis suwi lur aku gak liwat kene, dadi yo ora iso was-was ngono kae. Iki sik rung sepira lur, merga yo sik kadang-kadang ana perkampungan, dulur-dulur iso mirsani dhewe. Mengko yen wis mlebu alas iku dalane munggah mudhun curam banget lur. Yen nonton tandurane dudu alas primer lur, sebagian ono tanduran pinus, terus ono wit-witan kayu liyane lur.
Sanajana iki jalur alas lur, untunge lalu lintas ya ora sepi banget, ora kaya saka Watulima Karanggadu tembus Munjungan sing wis ana videoku sadurunge. Dadi kala-kala sih ana montor liwat lur, mobil. Ya cuma angkutan umum pancen gak enek lur. Biasane mobil pribadi. Sing penting montore kudu sehat, terus awake dhewe kudu konsentrasi lur. Yen iso aja bengi-bengi apa meneh yen gak biasa lewat dalan iki kaya aku wis tahu tapi ya wis suwi ora liwat. Makane yen sore utawa bengi kuwi rada rawan lur. Ora rawan begal, ora rawan mergo dalane peteng lur. Iki mudhun lur kondisine. Koadoan lur, lapisan perbukitan iso dipirsani. Dadi awake dhewe engko ya ngliwati bukit-bukit sing ketok biru Koadoan kuwi lur. Dadi wilayah Munjungan lur kuwi sebagian besar arupa alas perbukitan lur. Kuwi sisih etan, sisih lor, sisih kulon. Sisih kidul kuwi arupa pantai saka Laut Selatan dulur-dulur utawa Samudra Hindia. Dadi yen menyang Kampak iku awake dhewe arahe ngalor. Termasuk yen menyang Trenggalek gelem ora gelem awake dhewe kudu liwat Kampak dulur-dulur. Lah bubar Kampak mengko lagi Gandusari lan sak teruse nuju pusat kota Trenggalek. Ana dalan alternatif liyane dulur-dulur saka Munjungan awake dhewe arah ngulon terus ngidul iku tembus Panggul. Tapi jarake saya adoh. Iki lur wis mulai alas Los Kingko lur. Los Alas maksudnya.
Dadi perkampungan-perkampungan saka wilayah mau yen gak kliru bagian saka Desa Besuki, Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek dulur-dulur. Amarga dawane alas kingko aku ya bakal leren sediluk lur nggih ngedem mesin motor. Mergo aku nggawe motor matic lur. Terus bebek pisan. Cuman sayange iku gak ono warung lur. Dadi setatku mau aku pancen bareng ngopi nang nggone Desa Besuki Munjungan. Aku ngarep yen berikutnya ki enek warung lho, lah kok ternyata gak ono to lur. Sampai saiki, sampai teko kene iki wis meh setengah jam perjalanan lur. Yen saka Munjungan menyang Kampak iku diawali saka munggah sing gweder lur. Terus mengko mudune ki ya rada landheng ngono cukup dawa. Lah yen sebalike saka Kampak menyang Munjungan iku sing rada bahaya. Mergo mudune nang wilayah Munjungan kuwi sangat curam menggak-menggok lur. Ana cerita fakta ya wis suwi lur, sekitar 20 utawa 30 tahun yang lalu iku ana mobil iring-iringan manten kecemplung jurang lur. Saka perjalanan saka Kampak menuju Munjungan. Sejatine ya akeh omah-omah lur, tapi kok jarang warung ya, warung kopi maksudku. Tak leren sik lur, ki mang perjalanan wis rada dawa
ngesakne motore lur karo tak nyepil apa kuwi iki lur tanaman paku lur neng pinggiratan khas tanaman hutan daerah lembab lur iki tumbuhan paku iki yen neng desa-desa biasane tukul neng gone pager-pager teles ngono ki lur pager-pager boto sing gak terawat. Oke lur saiki dilanjut mergo ya pancen sik dawa iki perjalanane adek ya wis sekitar jam 4 punjul lur iki yen tinggi santai-santai nemen engko kebengen malah nyonyor. Iki mudan-mudun lur iki karekan iki. Wis mulai harus konsentrasi lur iki. Yo adohe ana lek 6 kilo lur bakale ngene iki. Pakis-pakisan paku-pakuan akeh lur yen neng alas. Wis yen iki gak ana omah lur iki. Sampai engko mlebu wilayah Kampak lur pisan. Wilayah Kampak sing pertama yen gak kliru cuma petunjuke kan yo arang kading to lur iki aku jane yo karo nyawangi wonengan mbok menawa ana tulisan. Iku sing jelas Desa Ngadimulya kuwi wis paling pinggir lur. Dadi wilayah Kampak Munjungan kuwi pancen ya wis eksotis tenan lur. Wilayahe sebagian besar didominasi karo hutan dan perbukitan lur. Iki wis mulai masuk perkampungan sing rada rame lho awake dhewe. Koyoke awake dhewe wis ngliwati Desa Ngadimulya lur yen gak kliru kene iki Desa Bendo Agung lur. Kanggo dulur-dulur sing asale saka wilayah kene utawa Trenggalek iso diterangake apa bener iki Desa Bendo Agung. Ya pancen desane kuwi selingan karo alas lur, alas kampung ngono. Yen saka sing tak pelajari saka peta bar Ngadimulya iku terus ana Desa Bogoran, terus Bendo Agung sing rasaku koyok bar diliwati mau, terus Desa Sugihan lur. Iki koyoke wis masuk wilayah
pusat kota Kecamatan Kampak lur. Yen ndelok bangunan-bangunane. Yen wis teko pusat kota Kecamatan Kampak menyang Gandusari iku wis aman lur. Sing rada medeni kan saka Munjungan Kampak lur. Alase munggah mudhun lan dawa banget iku lho. Iki wis alhamdulillah lur wis nyaman. Dalane saya amba lan alus lur. Iki lur pusat Kecamatan Kampak Kabupaten Trenggalek lur. Pokoke ana bank, ana apotek, puskesmas iku berarti pusat kota kecamatan lur. Pasar iki awake dhewe mulai meninggalkan pusat kota Kecamatan Kampak dulur-dulur nuju wilayah Kecamatan Gandusari Kabupaten Trenggalek. Aman lur, wis jam 5 kurang sithik lur. Wilayah Kecamatan Gandusari pertama sing diliwati awak dhewe engko Desa Ngrayun dulur-dulur. Cuma ya kuwi lur petunjuk sangat minim. Biasane yen ana SD ku gampang, mesti SD negeri apa ngono kan ketok tulisane.
Desa Ngrayun, terus mengko terakhir Desa Sukorejo dulur-dulur lagi masuk wilayah pusat kota Kecamatan Gandusari lur. Oke dulur-dulur ki awake dhewe mulai masuk Desa Sukorejo, Kecamatan Gandusari, Kabupaten Trenggalek. Lega lur, yen wis teko Gandusari ku aman, sanajan bengi gak masalah. Iku aku arep leren nang gone musala utawa masjid dhisik lur. Leren karo salat asar. Wis kene iki dalane los lur sampai Gandusari. Lalu lintas rame, perumahan padat. Kecepatan nggih 80, 85, 90 ya lumayan lur iki. Lalu lintasnya kan biasa saja lur. Pas ngene iki mbuh lek jam-jam apa kerja ngono kae. Iki aku karo milang-miling lur golek masjid utawa musala terutama sing kiri jalan ben penak. Kecamatan Gandusari dulur-dulur, Kabupaten Trenggalek. Pusat kutane sik terus lur ngalur kono. Yo saka kene sekitar 1 sampai maksimal nggak sampai 2 kilo lur. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol subscribe lur. Ana masjid lur iki aku menggo leren salat asar dhisik sawetara sakmene dhisik. Wassalam.